Mil, omong omil. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan lho kowe kuwi kok ya. Aku to, heeh. Dudu kae ya rawane ngono iki. Yo. Darantasena. Kula pasrah kan tentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pon omong, sing ngomong cangkemmu. Oh cangkemmu bodi ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti ya? Ayo wes. Jeneng ora wani harus diaki. Sing tak wedeni awakmu. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Ayo. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora cemongan cangkeme. Aku kan metu njaba. Agelem ora gelem ya. Sasake apa kok. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba metu apa? Ayo legandang tenan metu njaba tutut raden iki. Kawula sami alok menawi wonten Nalendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Darawati. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Den. Ya ya, Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pengestuku Tampanana, Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih, Gus. Ya ya, Kakang Semar. Ndak tampa kakang tiba sepadha-padha
Ndara Setyaki bekti kula. Yo. Gagang Semar wis ndak tumpu gawe gedhe ning atiku, ora liwat pangestu Putampanono. Kula pun dinggo jimat paripeng dayanana ing kasantosan. Ah, lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa, lah kok papan kula kerawan para her-her, para priagung-priagung. Waduh. Sinuwun Ndara Kresna bekti kula kunjuk. Nolo Gareng tak tompo pengestuku tanpa nono Nolo Gareng. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Ndara Janaka bekti kula nggih, Den. Iya ya Nolo Gareng tak tompo pengestuku tanpa nono. Nun inggih. Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Yo Nolo Gareng tak tompo pengestuku tanpa nono. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Ndara Wakti bekti kula nggih, Den. Ponokawan Petruk tak tompo pengestuku tanpa nono. Nun inggih. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Petruk gak tampa pangestuku tanpa nono. Nun niki. Ndara Setyaki bekti kula. Iya Petruk gak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Sinuwun Ndara Wakti bekti kula konjo sinuwun. Iya ya Bagong gak tampa pangestuku tanpa nono. Tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Truk. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka iki loro, iya ya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono. Nek Ndara Setyaki iki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka dungkap angka loro. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban ya kuwi bakal bangun kayangan nalika semono ndak anggap yen to apa yang dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah nanging bareng ndak gelar ndak gulung dadi tipriksa ingkang kanthi permati jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangker yen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Yunadian Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasan ing para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jeneng mokal ento dadi runti ing penggaling Sang Hyang Pikulan Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negaring Ndarawati dawuh kelawan nata ing Ndarawati supaya ngelikake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulan Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih merga rumangsa yen to kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rung teko kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru iki maksudé Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembali karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Ndarawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan lingap-lip ngaturke kalawan Hyang Pikulan Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kontol-kontol dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku mergo perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan mriki.
kula kandhanane kula jerenge goboke Manik Maya. Supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar mergo kula sing duwe penjangka mbangun kayangan. Hadan. Terus utusan kali Sinuwun Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Wang Pikulon Bathara Guru. Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone mbangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke mbangun kayangan. Mergo guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula mbangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen mbangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka jamrut Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, macinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Iwang Pikulun Bathara Guru kalih Manik Maya, napa sing dadi karep kula? Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru, dume Bathara Guru niku sesembahaning para titah, sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyen karepe pripun terus kudune kepripun niku sampeyan mitrang karo Bathara Guru ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti dheweke ora wani tekan kene mergo Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Glelenge Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong iku nek nyaut kok mesti elek to. Mergo wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamrihe napa? Sampeyan iku bendara kula, sampeyan iku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula, kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten no. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Mongko gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Bathara wayah kulo jagat. Dadi ngono to karepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Nata Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektine Semar Badranaya kalawan Nata Ndarawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Nata Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono tu tak temtokake yen to Semar Badrana wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone mbangun kayangan, apa aku sing bakal murungake Kakang Semar nggone bakal mbangun kayangan? Najan kudu kepiye carane ra ora antas malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Apa iki, Gong? Arep jengklek kesangkut. Ha kok ndadak kesangkut. Kurang trampil apri 5 dina. Ha iya. Kepri gelaku sudah iki. Waduh.
Are ngopo kowe maju? Are mangsuli sinuwun Darawati, Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku kowe, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Heh ta, Pak. Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan Budiro Semar? Heh ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Yo. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho. Karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinu. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak limbangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Ora taya, omonge ora jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mario. Nang malah bantu mah. Pokoke aku iki karo bapak sayang, bapak aku tresno karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh engko nek ngetokke bandi jenenge Sukini ya, Truk, ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Darawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku nenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Darawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak digo kabecikane negara Ngamarta. Ora digo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayane pribadine bapak. Ning bapak golekke anu dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata ya ora apal. Kabagyaning wong liya, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang gadembel lan negara Ngamarta. Lah kok sampean sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anakku kudu manut karo bapak. Ning aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Hei, jangan omong kok meneng wae ta iki. Nek bapakne akon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar arep bangun kayangan kok dumadikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggak aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan ki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan ki apa? Ya meng manungsa ketemu peri. Kowe iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat. Mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah.
Ratu Ndarawati, ora masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basani ana wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basani wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna? Lho. Ha aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kowe nek ana dewa medun tenan. Mbok sing apik lambene tru. Aku wani tenan ora? Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke wis memarang karo aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena watari iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngopo? Wis tenange, wis tenange ora. Aku arep mati etro. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langgono kuandane Bagong legane atiku. Arepe dhewe panungsmaning jajalan. Kowe wani gendak sikara, kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora, aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sopo sing wani karo Bapak Prabu Ndarawati tandinges Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih, Mas. Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ha jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wae, jelas wani aku ora ana wedine Bagong e ora ati karo sapa-sapa. Jeneng ora wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Metu jopo. Piye? Metu jopo. Ayo. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora cemongan cangkeme. Aku kan metu jopo. Ha gelem ora gelem ya. Sasake apa kok. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njopo metu apa? Ayo legandang tenan metu njopo tututi Raden Setyaki. Gong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh e. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe to. Heh, kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangen, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun? Lamangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trimo. Suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sopo jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki mbakoku. Malah go uduk tudukan. Dudu aku Bagong Yayonto Sena. Ah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mana mereka, mereka, tindak mereka. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e.
Lho, arek gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhane. Satrio-satrio jare mau sore. Gagang Sewan, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa weh? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk weh. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndolok gak kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Yo. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kong ini tak bentuk iki. Kleru le jupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau sinuwun Darawati rawuh. Oh. Terus sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Waduh. Manik Maya, Manik Maya. Saka Kayangan Surabaya, Suralaya. Suralaya. Duka le mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjeke ali Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir. Nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari pangwasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lha apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Mpun. Neng tetep Sinuwun Darawati ajre kalen Sin Bathara Guru dawuh karo Semar-Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun kayangan. Wah, Semar muring. Ngono kok bangun kayangan lu. Sambane kudune titis wis warna-warna bla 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 bla. Yo. Nganti Sumatera Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngentut. ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan aku sing bakal murungake teratap sing mak teratap kula nesu maju mengarep terus Sinuwun Darawati ak tantang lho kowe nantang karo Sinuwun Darawati heeh ayo ben mangkel kok Semar arep dikaco terus iki Sinuwun Darawati nanti metu jaba Sinuwun Darawati metune jaba. Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok? Wah, tutuk ndase bagong. Obah no ndundun ngono. Brengos kok ndundun. Ha. Bringos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njopo. Oke, tat. Apa tat turuti karmu. Blajat metu njopo kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku. Sampeyan mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar bantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyane bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong-omong mir. Setan tenan kok. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to, dudu kae rawane ngono iki. Tak kira nek ndo mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng po. Wis. Aja disenggol gareng kong dak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paling pangan di Kandara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kajembel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono gawe.
monggo aku ngedu anak karo wong tua. Mir. Kina kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tua nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem set metu jowo. Wedok kok ngawur ben. Aku metu jowo kok ya metu jowo ben. Gak kudu adil apa kae. Masa aku metu jowo aku metu jeragal. Ndara entas seneng. Ah, terus yo. Ayo. Ndara entas seneng. Kula pasrah kan tentremane Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati mangundurke. Pon omong, sing omong cangkemmu. Wong cangkemmu bodhe ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti ya? Ayo wes. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Mergo kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek sinuwun Ndarawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe-kowe, Pak. Iya. Ya wis nek pancen sinuwun Ndarawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakali becik. Sapa sing tandurane ala. Mesti ngobakale keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kowe sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Iki grisane. Ming ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maksud lu? Karepku perang ning aja nglarani, nek iso nganggo budidaya, ego pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara. Oke, mengko gawene, Pak. Iya. Ayo ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar menawi lepat diagung pangaksami kemarang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sami yang gantung sibo. Nah. Kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sakarmu dhewe iki kaya
Kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu, Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wis Bagong Angriyo ngono wis ora iso dilikke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem, Pak. Petro. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasembyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karang Kadempel. Dikon ngunekke gendhing nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem. Kasemaran. Dalam Kasemaran iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gendhing kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan, Pak. Iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku, Pak. Heeh. Gek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon nglimbuk cangik. Nglipur sanggane para lenggah. Ngestakaken dawuh, Bapak. Bapak ngestakaken dawuh. Nyun pamit, Pak. Sing ati-ati. Kacarian putra lamun kawekasan nyeka wisang geni moyo om wisang geni moyo Wisnu Pratinto om gongnon sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani duwa kekarepaning sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira engko Antasena karo kakangku Garukaca iki engko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi kuwi wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungutku iki.
iki nek diperes metu banyune iso nggunambani wong loro nguripi wong tekaning pati. Yakin? Yo. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Yo. Nang nganti aku mati tenan, sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik setiake kae tandi ngono sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning aku tak sik rembugan karo mak cilik setiake. Estu nggih, Den? Yo, ndoro karo kanca nggih. Yo, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kendelane Bagong. Yo, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Malah ucul kelambi nyandang nganggu katok abang. Iki sandangane wong gelut. Lho. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Teges iki wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Dodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi iso ora ngiman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki, sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Ndorowati, aku mbantu karo bapak. Semono go sampean senopati ning Ndorowati. Nek ratu gustimu diganggu karo wong, sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong, Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Mengar bangun kayangannya kok Ratu Ndorowati kok melu-melu yang mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo, nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Loh. Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuwi yen mungsuh karo aku mati tenan. Kuwi tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk wolu ambyar kabeh. Kok sming sira kok mung dadi loro. Ayo, sing dadi nyatane. Ngene margane patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki.
kaget. Hah? Angger Antasena. Oh, Mak Cilik. Angger karo kanca. Iye, Paman. Angger Antarja. Ih, kula, Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku we. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi obalaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh ndara garu kanca sembur melonyo awakmu. Giden ora. Waduh. Mbok heeh ngono. Iya. Angger Antasena. Ana apa, Lek? Kala gak wonten mriku, gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Angger Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar, nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku, ora perlu dibantu babakan Probyo Brana Picis, ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumomo kakene Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku, nek Siwon Ndorowati dibantu Mak Cilik Setiaki bakal juga lagi Kakang Semar gune bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ayo ngaku. Ngaku wae barang sing nakoni Antasena kok blendas-blendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja malah Bagong pecah sirahmu dadekke loro. Wong e papat kok mung dadekke loro. Nek dora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis aguh karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak karang kadempel, luwe-luwe jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Udar. Kene ya pucet. Kowe minggato sik, ora usah kok cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece, ayo lunga. Nggih, teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho, kok manusa ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh, nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Turjo ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa karo Mak Cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe mbangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndorowati Siwon Ndorowati njugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning mbangun kayangane kakekne Semar kuwi mbangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem ayem rukun ora padha bendak sirah ora padha kejegan rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar supaya uripe kawula sak negara Kamarta kuwi padha macinamatan daya dinayan ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayu rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Amarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal kembali marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi bedenge kakene Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndorowati, Pukulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu ora ndugu mbolo, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki.
pangapunten bareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire mak cilik ngendika kaya ngono. Kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyataripun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggiranta Sena. Menapa dipun lampahi dening Kiai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antaraning mak cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki? Ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sune rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane patimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning oke sing bantu, oke sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol, kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena susah sampean jotosan karo Ndara Antasena. Sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mari sono iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe wae bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Nah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan ha iki mlebu anggota mbangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syaraté iki mau Ndara Antasena Ndara Gatotkaca ya Ndara Gatotkaca ya maringi aku. Mene yo apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa iya? Heeh, aja seru-seru. Piro? Mana cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyolak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karang Kadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke. Apa tau? Balik ke. Orang tau balik ke aku mau ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindake sing ora apik. Ayo balik iki. Alah-alah. Mau wong golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora. Ora ono sing menehi Bagong lek jaluk jaidan. Kene bali. Oh, meng mampir tok. Nek no aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku ngisine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Ah terus niki sapa sing ajeng methuke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula, kula sing ngunek-unek Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong, nun. Koko Prabu aku sing methuke. Koko Rabi nadu harap karo aku, ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono kita kesembelani tenan. Enak sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati. Wis ben, tak lakonane. Nek dipecat dadi senopati? Aku melu, Kakang Semar. Waduh, nyudo jatahku. Anggota anyar nyudo jatah ciloko iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet ngomong diwangi mending oh. Tak petuke kok ora Ndarawati ning kaya melu nggih ngestoke dawuh ayo petuke Bagong monggo Thank you.
kono. Inggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iki mau tak dawuhi suwe nyekel Bagong, lah kok malah kowe nang mburine Bagong. Yo mboten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatira. Edan tenan. Yama dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulino. Lho niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng kono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun mboten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Sencaki? Nyuwun pamunten kok Prabu. Lah apa Sadi bakal lirwa karo kewajibanmu nang Senopati Ndarawati? Sekawi kula Senopati Ndarawati, nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun ponakawan Bagong. Setyaki, wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak dawuh. Setyaki. Ratu Gustimu kok tak junjung sampai naik dewe? Gondol. Loh, Bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku Ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jaga dewa manut Setyaki. Mboten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Dene iki ngestaken dawuh. Kowe lha edan tenan iki. Iki lelakon apa lha kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyake aja kaya bocah. Mundur mboten, mboten mundur. Paribakso kula ingkang kunduraken. Weh lha arepe dhewe. Oh ya jagat dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka. Wo la edan tenan. Truk. Hmm. Kowe iki ngopo e? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wo bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae. Kae lho ketemu karo wong Mbak Pi Jawa gawa stop map. Itu ke Umar Bakri, wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa neng kayangan. Hah, tangane papat. Heeh. Ah, kae galo-galo. Galo, mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Bathari Durga ngono Agong. Wah, iki mesti setan gondo lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo Ndara-ndara terus. Ya. Yeah.
dinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo Kono magawi gelari rawang wang. Oh, wah. Sowe. Takon karo aku Senopati Durwati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi dandang mangure. Ya setran gondolo mayit. Aku tumenggung panigas jonggo, tumenggung panigas jonggo dasar para nyata. Ya Ndi Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Ison juga reki Kakang Semar gue dibangun kayangan waktu ison nyempal bau kiwo tening Setyaki biye nyempal bau kiwo tening Setyaki wani halau sing tawet deni apa moraming Kakang Semar tebak jadamu ni markaning batimu singolino prapteng lalis panikas sungguh
Kanca. Gatotkaca wis apa? Tumenggung Praworo Kendro. Abdining Betari Durga. Ayo, bumi angus karang kadempel. Tugelen glune Gatotkaca lakon mati dene aku. Wah. Wah. Iya. Antarjo sapa? Abdining Betari Durga. Kalanjaya, Kalanjaya yo. Bali ora sak wadya balang. Ora bali babati gawan wah mati. Ah. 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 Meng gelis kang tak candak tak blesekin yang lemah mudar tak pendem sisan abe tegese sampeyan kuwi kerang orang gua kol ni nganggu akal saya mubal wadya bolo dandang mangure sing prai nong hati-hati lo kang Hayu Dimas. Kas jonggo. Nggih, Mbak. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten ijin. Lho. Dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Betari Durga. Diwani panggudo pangrencana nang nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe ki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Mbak. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak. Ming cilik ning kok antepe. Ya dilatih kok. Ngene iki olahraga saben dina kowe ming madang wae. Semboyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang. Ramadang. Semawut. Semboyan kaya ngono kok dipengpengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang suanu prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Praworo Kendro. Nah, piye? Mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning Satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatotkaca kowe. Gatotkaca. Nyamber iki wonengen. Kula dicandhak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatotkaca.
kula mbabit mengisor ning sidane diuncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatotkaca orang. Ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur ana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing monggo kuliah. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yang lewat aku kelingan. Dubur kae. Biyen tak geleren ay ayo ay ayo sukini nggih Mbak kowe arep perang apa piye ya ampun Mbak arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho Mbak kowe kuwi nggih pokoke sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngaten lho, Mbak. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbak. Raden Sentiaki, Raden Gatotkaca, Raden Antaséna, Raden Antarja. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ana maju ana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kuwi entuk ganjaran. Oke, Mbak. Neng nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Guluming siti kok ditugel to, Mbah. Guys, kok kae mangkat aja kesuwen. Amok sura merata jaya merata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden sapa Mbah? Antarja. Antarja Raden Antaséna. Siji loro telu papat maju bareng. Tak muah. Kelakon tele-tele-te. Kebablasan. Kebablasan. Tele-tele. Kelakon tele-tele. Ate. Kebablasan. Minggir, Mbah. Kula serah kepengen perang lho, Mbah. Iya, wis maju kana. Oh, ya ampun, Mbah. Mbah iki cocok dipotong. Masa kalingan sing ora urang grek. Pro siras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida itu. Menungsa ora tatanan. Sentaki Gatotkaca Antaséna. Maju legane ngatiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukina. Jijik aku. Wong kaya dikek urip canda tak sebul dadi apa kandhamu e? Tenane gamelane suarane apik. Kempule ya suarane apik. Gegegeg. Heli gegegeg. Thank you.
mati tanpa arah. Sopo mas? Nama? Setiaki, kowe sopo? Sukini. Sukini kok beringosen? Cukul sak karepe dhewe, mas. Kok duwe beringos? Turunan kucing. Kelingan nama dagelane Mbah Gito Gati. Kok beringosen? Turunan kucing. Arep ngopo mrene? Ngelabras. Ngelabrak. Ngelabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kejet-kejet? Manut, nek ngendi papane wong perang? Heh. Nek ndi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Iya. Ayo. Iya. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra dukul. Wedok kok bringosen, kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya, Mas. Dia mundur. Gila nih. Kaya pesawat. Opo? Kaya pesawat. Maksud ngono medhun. Sampun ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen turu ora medeni tambalan bagusé tambalan wibawan. Ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun. Sama Mas. Gatut kanca. Aja guyu. Ora aku nek guyu, wae aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Nek guyu ilang moodku. Aku ora mood meneh. Gatut kanca. Gatut kanca. Iya. Ya ampun, gantenge ora jamat-jamat ya ampun. Raden, lho. Kaya lagu pergi tanpa kesan. Ya ampun. Mungsuhe kowe terus. Ora lumrah, ora lumrah. Ya ampun isin aku mbok ditutupi lho. Kok ditutupi ora lumrah ya ampun kok tukul nang kene ora. Kudune kan ora nang kono lho kok nang. Kaya ta ciwit-ciwit. Gemes banget aku ya. Kang. Ya ampun salah kedaden kok ya. Menungso apa udu ya ampun masa kancane do nang kene kok kowe nang kono. Oh ya ampun, ya ampun. Asem tenan kaget aku. Merinding sakal ora. Ngapae? Goleki kancamu dolan. Tekan ngene apa? Heeh. Edan leader tekan ngene. Heeh. Amago. Karaku gila iki, Gong. Lah ngapa? Mbok kok anggere weruh wirungku kok ditutupi mripate. Iki anake sapa? Urung umur barang wis kelitian. Ajar ya, ajar ya. Arep ajar, kurang ajar kowe. Ora bali tak kandhake bapakmu kowe tenan tak kandhake bapak. Ayo bali bayi iki sore. Ya ampun turun gedok kupinge kok. Senengene bali ora? Bali ora? Ya ampun kowe iki bali ora? Nih, aja lho. Bocah po wong tuwa. Ha
kok wis peteng. Ngopo reng? Aku darani cah cilik. Adren, bareng diplotroke dheke kaget. Bocah apa wong tuwa ngono. Oh kuwi ya kebangetan kuwi tuh. Kro. Ayo ben. Om dinggo hiasan kok. Iki apa meneh ya? Mun menungsane aneh-aneh ya ampun. Iki apa meneh iki? Uang, Mbak. Ya ampun uang. Heeh. Kowe sapa? Anake Semar, jenenge Joko. Dapure kaya kompor. Ngonoe Joko ya ampun, ya ampun rasane aneh jenenge sapa? Bagong. Eh. Bagong. Heeh. Oh, kowe tau kurang 10.000 karo aku ya. Yo genepi nang kono yo. Genepi piye ya? Genepi nang kono ora. Ora senengane ora. Modar kowe. Wong kaya ngono iku di ngurip. Tok apake, Gong? Cengel-cengele acuk lak tatapke watu. Eh, Truk. Iya. Ki kaya ngene. Iya, iya. Pingsut. Yo. Menang aku. Hmm. Kok kaya nggon story HP. Tadi dua puluh sekan rai. Mau cari kebisaan itu. Hongkong ini kok dingurep. Ayo. Es, ben ditemu aru kenditane. Ya ampun, ya ampun. Sugini. Kami cukup semene nggonmu dadi prajurit sugini. Wes, ape kowe mati wae sok ndak dijaluki wong nanggap. Nek takoni Sukini wis mati ngono wae ya. Ku ndak bingung ke aku, Semar bangun kayangan kok Sukini kudu metu. Wis kowe mati wae Sukini rasa weneh. Dawo Kresna Janaka mboya keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan ingkang tan wurunga bakal ngembari marang panguwasa ulun kawon muni ngilang semarangipun nadyan wadya balamu bubar mawut tanpa isa kinungkup wektu dina iki parinta marang para dubriksa para yaksa para berkasaan jim setan supaya kanthi laku alus aja kasat mripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane supaya padha regejekan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari Guru. Raden Setyaki tebih saking sanggane para putra Pandhawa. Nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadyabala saking dandang mangure sami bubar. Datan saged kinukup adreh kelawan kridaning sangya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos
lampai ngalus baraning Betari Durga jim setan periprayangan ingeng saming ramyang sanging giling karangka dembel si goang slupone angganing Raden Setyaki dadyom beranang pasur yaming nengge Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan ya Betari Durga nalika semanten saya suwe katingal abrit netraning Raden Setyaki ngeru kaya yaksa balik nalika semanten si gonrajang wadya bolo karang kadembel Lha dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lha jeneng kula tumindak? Eneng apa terus? Wah, sampeyan iku ora kahanane karang kadempel mbok mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang srupan. Malandara Setyaki kali ndara karo kaca. Sami gelut piyambak-piyambak kaya ngeten iki kok pripun kahanane kene kira mboten sampeyan tumindak? Geger karang kadempel wela dalah kanthi cara kasat meripat balane Betari Durga ora wani nerajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wadya bala jim setan periprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sakarang kadempel malah mak cilik Setyaki karo kakang karo kaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe lha terus karepe sapa ora saka karepe dhewe karepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji, nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, eh. Ora ngalamun lho, ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahé dikeplaki dhewe? Main mumet ndak liyer-liyer wae. Kut mau liar-liar sapa bar mangan mie ayam, bu. Mangan mie ayam bareng tuh. Sekarang yang leh. Ayo, ngati-ati lu gong ojo ngalamun. Dorong tuh sinovis dalu ojo ngalamun. Nganti ngalamun, ciloko gue. Buru hobo gong. Demit kita. Hah? Demit. Boyo. Hah? Kayak lo. Oh, kayak kita kayak. Loh. Waduh. Gareng ngono kali. Wah, wes.
gareng Kang Slupan kok. Isine minene isine. Tumati Kang Slupan anu ki demit bayi iki. Tering iso omong. Icil-icine micil-icine. Ayo metu. Metu seko ragane kakangku. Metu. Metu. Gong e. Jarine wong tuwa mbiyen. Heeh. Demit ki wedine nek diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke, oke. Wis sabar-sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya, iya. Aku sih wis seminggu rados. Iya, iya. Tak usah-usane ya. Iya. Ora. Hei. Oh, nah sorry. Kok kebacut mambu kok. Isih merem ae, Truk. Terus. Oke. Terus. Wis paras barang isih dipopoki. Saedan ora. Usakira kene tak lapi kene kok dadi teng templek ning rai barang. Saedan ora. Matur Bapak Truk yo. Nenten apa ten? Kek, aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger karang kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunekke wadyabala, menungsa ora iso nrabas sarta iso ngasorake kridaning para putra. Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya Kang Slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka dandang mangore. Eh, pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku. Nggih. Wigatine. Siniwun Punta Dewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sodo. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan riki, kula sing ngrampungi. Yo, njaluk pangestu kek. Petro dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njogo. Kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelana janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu. Nggih, estoke dawuh, Pak.
ngenteni rawuh bendara Mandara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi ngestoke dawuhe sing ati-ati aja lali lho Dole mboten nek perlu kowe ya nganggo nggih ngestaken dawuh. Sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitir kongong kang kumitiran neng asto aneng asto oh Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndarawati ing ngatasé aku wis aguh nyendikani dawuh perintah iki wang pikulun manik moyo para wadyabala dandang manguris padha gawe kisruh kanan karang kadempel mekaten kok ora bu apa ora prayoga lamun pun kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning karang kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Prabu tumuli nimbrung wonten telenging karang kadempel monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kalian paduka Kanjeng Prabu miwah sampun apal kalian ingkang rayipun Janaka sanane aja wujud nata Ndarawati kepareng paduka ayo derek nopun Kakang salin wujud aja wujud nata Ndarawati sewawi Kakang Prabu kula derekaken wujud kaya ngene yen to awake dhewe nimbrung ana ing karang kadempel ing wis mosak masik merga kawulane wis digawe minger keblate karo Iwang Pikulun Pandya Bathari Durga ora bakal kadrangan yai Kakang Prabu ingkang rayi namung derek kersa paduka Kanjeng Kakang Prabu ayo dibudhalake nimbrung gawe geger karang kadempel aja nganti monggo yen tok hampir sanandene Wang Pikulun jagat Girinata kowe karepun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu
Nging kalang gawan aglar pandhan munsar tinun lir kekonang surem sorot etan padang oh kadanging pun kakang Nyai Werkudara arek kakang opo kaya bingung penggalipun kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan ora katon suwane kadangmu Nyai Panengah Dimas omong apa ana kabar pawarta babagan adimu Panengah ya kuwi si Arjuna menyang endi dene dina samengko ora katon suwan marang Projeng Amarta ora usah tak takon perkara Janaka. Sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka. Angka loro mesine mbarep kakangku ora bakal pangling. Karo watakane adikku ya kuwi si Arjuna. Nggone lunga saka negara Ngamarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping. Mula perkara jroning pasewakan iki ora katon suwane Janaka. Tumrapaku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darunane dene mbarep kakangku nimbali sowane adi-adimu kabeh mula kake paring pangandikan aku nedya midhangetake ngendikane mbarep kakangku Dimas Werkudara mbarep kakangku piye pawarta ingkang sumebar warata saindenging negara Ngamarta lamun dina iki kakang Semar bakal duwe gawe apa lungane Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Nyai Werkudara miat langeneng kalangguan aglar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot etan padang asor lan pacaring purnama ing gegono dasare mangsa katiga dereng antos paripurna nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma medhar sabda kelawan ingkang rayi ing Jodipati kedadak sawaning satra ing randha Gombala Bambang Antasena karya Tiknak Kang Samya Mulat tandya pala Pandhawa mbok kumulung Mangusum yung ambreng
dadi karonaning gaswase dosang kondo astrat mojo lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu ngamarta sowan tanpa tinimbalan sing gedhe pangapurane Pakdi aku sowan tanpa tinimbalan wah caedan neng opo gawe kaget wong tuamu sowan negara ngamarta sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdi karo kyaine Jodipati yo tak tampa yo tak tampa angka loro sowanku ora saka ngrandu gumbala Pakdi nanging aku budal saka Karangkadempel midanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Anturjo sowan ning Karangkadempel kakekne Semar prasaja yen to bakal mbangun kayangan nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu kakekne Semar mbangun kayangan ming kepengin mbangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan wis ora bakal tak jlentrehke wose kegayuhaning kakekne Semar mau luhur lan becik nanging dumadakan babak anglayoni jujul lan usuli ora kanyono-nyono ora wingsi Wandarawati diderekake Paman Madukara ingkang ora trima nggone kakekne Semar bakal bangun kayangan jebul tinemune si Wandarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake kegayuhaning kakekne Semar monggo sejatine kakekne Semar ora bakal garbi niat ngembari marang kayiwangan yo mung kepengin bangun negara Ngamarta uripe para kawula imbane kaya urip ana ing kayiwangan nganti geger si Wandarawati sajake wis ora melu kelawan kabejaning kakekne Semar klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning si Wandarawati Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar geris momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane dina samengko Karangkadempel geger aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakdhe Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karangkadempel supaya mundi pustaka Jambus Klimasada dadi sarana tentreming Karangkadempel Pakdhe jlamprong wong edan ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol nganti wani bakal jugarake karo Pani Semar Badranaya barep ana apa yai rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna ayo tak gendong budal ning Karangkadempel Semuri resiko balik Titiyoni gondoyoni trisonyo purnomo sasi matur nuwun nggih Den Darantasena ya kek tiba padha-padha sinuwun Ngamarta Kakang Semar pancen kepara nyata Darawerku Dara ya Dipol aku sing tekan kene ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata kula niku ora tau gawe-gawe mbok menawa sinuwun Darawati mengka prawasa rasa pekewuh
kalih manik moyo kaprawoso rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe mergo Sinuwun Darawati niku titis Wisnu. Wisnu niku anake guru. Kasan Sinuwun Darawati nilar dateng raos pangraosipun. Hanganipun sampun sambet memitran kali Semar pinten-pinten taun laminipun. Malah piyambakipun ingkang wantun lan mentolo badin juga raken niat kula oleh kula bakal bangun kayangan. Sabanjure keparenging Kyai Nayantaka, kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Marang asma Bang Wangaruna katinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara sageter kene donganing kung lir wuwu sing pini panca pusaka niki ajeng kula gawa mangsa Baranga Kyai Semar Darantasena. Piye, Kek? Kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dur gejegan niku mang pisah. Lha arep misah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga? Sampeyan mang nyikep Ndara Gathotkaca, Petruk nyikep Ndara Setyaki. Awak ora penake, Mbak. Gelem ora? Ora gelem tak sepatani dadi ungkrung. Medi pangan ika lho Semar kok tepung ika barang iki. Ya wis derek ayo Kang. Yo aku jane areng ngaso dikon nyambut gawe kaya ora do diungkuli pustaka Jamus Kelima Sada ndak ora rampung perkarane. Ayo, Kang. Ya. Sabar, Kang. Kang, memangi, Kang. Terus. Tanganannya gak ada rampung-rampung, terus ngundah. Waduh. Wih guys, digajol, kita cekuk, kalah kukuk, kita digang sumiki, warna. Kang, matanya Kang. Matanya siapa? Matamu. Aku ngapa ya? Sing tok gajol ndasku. Ketoknya mbok ndasmu ya. Panjang ini diang lara. Semar malah suwe banget ya. Malah ngangkring. Wala wedus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Sabar Ndara. Semar aku kena ngopo? Gagang Semar aku kena ngopo? Sampean ora ngerti. Sampean ora eling. Nek mboten kaya ngoten,
Gong tak antir siamu lho, Pak. Metu ora, Dru. Ora, metu. Ameng dinyonyoke kok metu. Tak ora dalane metu. Ndara Antasena. Sampeyan kudu iso gawe lunga wujuding jin setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Garukaca mangaso, mangaso. Ampun ngalamun iki akeh para jin setan pripayangan. Dadi kawula karang kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jim setan pripirang-pirang. Kawula karang kadempel tili ana nek do kang slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringi karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh Yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggere neng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet. Slamet adine Teguh. Slamet saka kersane Gusti. Slamet saka kersane Gusti. Golek setan. Yo. Teguh Yuwana, aku Petro. Kaya setan e rupamu. Matamu. Akang niku ngoten. Yo. Keparang kula ngantu-antu dateng sabda utama paduka anak Prabu Ngastina. Wonten wigatos menapa? Keparang ambah barang ingkang sejati dateng bapa ing Soko Lima. Kula tiyo ngakrungaken jangga nilingaken karna Mas Tuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina. Anak Prabu Duryudana nggih. Yayi. Wonten menapa dening paduka ngawontenaken mas makan ingkang benih kan adat ingkang sampun. Upami negari Ngastina menika linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rembon tumuntun mlaturi paring dawuh. Nalindra pundi kekuwantun badhe anjungkeng kawibawan paduka nanging menawi wonten rembak sanesipun tumuntun ngababarno. Mboten ketang sak mangke sekelimah aturipun ing raka ing awangga dados cecolok obor penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina. Kula nganglongaken jangga ningaken karna Nedya Mas Tuti timbalanipun paduka Yayi Prabu kadang kula Ngastina, Yayi Prabu Duryudana kadang kula Yayi. Handra ingkang puswita. Kasiren samirana mri. Sekar kadung oh ngah
Mawe raras renaning dio Loto Jenar. Wonten timbalan nggih, Bawana Banduna. Wonten dawuh. Hestunipun rumaos lingsem menawi kula nedhi ambabaraken menapa dados wigatos sing pasiwakan. Namung semanteno. Agen kula ngedhem wonten salebeting manahipun ninggang putra ing Astina Pundhuryudana. Menika kula raosaken saya dangu, saya dangu. Mboten saya ical. Nanging malah saya ndrebolo gumana musik wonten manahipun ingkang wak putra ing Astina Pundhuryudana. Menapa babakan kaprajan, menapa babakan kawula, menapa babakan kalendran paduka anak prabu? Babar pisan mboten. Kula mboten badhe ngrembak perkawis kalendran. Kula mboten ngrandi ngrembak perkawis negari Astina. Miwah kula mboten badhe ngrembak perkawis kula wangsa praja ing Astina. Nawang ibadi kula rembak dinten samangke menika lelampan ingkang sampun kelampah etanganipun sabto hari kepengker wancinipun ing dinten anggoro kasih bawan boten kanthi kancana-cana nalikanipun ingkang putra Astina Pundhuryudana kula nglampahi sari narite sesemek raja mula bebantal boto sarimbak ing pangangkah nampi nugraning Hyang Mahanasa. Parandina anggen kula lampahi sari naritis kala wau. Kula nampi sasmita medal margining pasumbenan. Nampi sasmita medal margining pasumbenan kasinggihan mekaten. Mugi dadosna ing kawiningan. Pasumbenan ingkang kula lampahi wonten ing dinten anggara kasih menika kala wau. Ingga sepriki nadyan kula kipataken boten sirna. Saking manahipun ingkang putra ing Astina. Nanging saya dangu, saya dangu. Malah bebeda dhateng raos kula, satemah kula mboten jenak, kula mboten kepenak. Tuwin kula mboten ngraosaken jenjem tuwin ayem. Nuwun sewu, nggih. Paduka menika nalindra. Nalindra menika sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis baji ning negari menika wonten pundhak ing nalindra. Nanging sabab kenging menapa paduka menika salah satu giling nalindra teka penggalipun dipun bebeda dhateng pasumbenan mongko tumrap inggih bapa ing kepatihan tiyang nyumpena menika sampun wantah kelampah wonten ing pundi papan lan titah inggih gumelar wonten ing jagat menika tartemtu sampun sami nglampahi ingkang nami pasumbenan menika kala wau menawi sampun dados pangandika paduka menika lakar kepara saestu. Namung nyatanipun pasumbenan ingkang kula raosaken menika benten kalian ingkang sami dipun raosaken. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten bawan. Wonten madyaning pasumbenan menika mboten kanthi kanyono-nyono. Negari Astina dumadakan katonjo banjir bandhang udan barat warlesus. Ingkang mboten sangkan mboten dunungipun saking pundi tegesipun. Boten wonten mendung dumadakan wonten jawah ingkang sakalangkung deres satemah negari Astina keblabak banyu beno tegesipun keblabak banjir ageng geger sangganing para kawula nungsang buyang mulai para kawula numbuk bentus padus papan pangesangan dereng ngantos purna anggen kula ngulataken dhateng-dhatengipun banjir menika kala wau toya sampun minggah wonten ing Datuloyo. Saya geger
pepuyengan sanggaring pura abdi dalem berjurit miwah nayoko samyo melajar saking negaring stino helokipun dereng purna anggen kula gadahi ngraos giris nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten bawan sinten tiyangipun ingkang boten badhe anjula manahipun toya ingkang minggah wonten ing datulaya menika ical sipating toya dumadakan saling wujud kados dene ludira abrit malirah datulaya negari Ngastina satemah kawasa angindhangaken dampar negari Ngastina bawan paman Loso Jenar penjeran paman Haryo Sengkuni ingkang langkung sepuh dene panggang putra pun Duryudana sasampunipun kula nglampahi pasumenan menika kula ngraosaken gesang kula mboten ayem gesang kula mboten jenjem pendak-pendak tansah gegawangan lelampan ingkang kelampah wonten ing madyaning pasumenan kula nyuwun dhateng jengandika paman Loso Jenar keparenga ngudari dhateng sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi menggah werdinipun menapa dene ingkang putra nandhang lelampan ing kados mekaten paman Loso Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula kula nyuwun pangapunten dapukan kula wonten negari Ngastina menika pangkatipun ingkang bapa menika nindya mantri muka pangersaning praja tegesipun kula menika pangkat patih monggo patih menika minangka dados lidah sinambunging nalindra kula menika dipun paringi pakaryan pranata dhateng saha sedaya para kawula miwah para nayaka menawi paduka anak prabu menika dangu dhateng ing embapa ing kepatihan babakan pasumenan menika kala wau kula nyuwun pangapunten nggih sepisan kula menika gadahi pangertosan ing embapa ing kepatihan menika selaminipun gesang boten nate pitados kalian sasmita ingkang medal margining pasumenan sabab tumrap kula ing nami tiyang nyumpena menika namu nami sampun limrah mila menawi kula menika nampi sasmita pasumenan menapa kemawon kula mboten nate gagas babakan pasumenan menika kala wau mila menawi paduka anak prabu dangu babakan perkawis pasumenan menika dhateng bapa ing kepatihan bloko soto blakotang terus terang kula mboten saged munjuk atur ngersa paduka anak prabu Ngastina mboten paman inggih namung semanten nggih gandheng wonten ing negari Ngastina menika wonten ujung wonten paranpara wonten pujangga pinisepuh ingkang dipun sepuhaken turta pandita menika kala wau sampun kondang monyor-monyor ngelmu menapa kemawon sampun kacakup kula kinten menawi kepareng paduka dangu dhateng kakang penemban Durna saged mangertos babakan ngelmu pasumpenan menika kala wau wedharipun kados pundi lan menika mengkusuraos ingkang kados pundi dene paduka anak prabu nyumpena negari Ngastina keblabak banjir ludira ngantos ngendhangaken dampar keprabune Ngastina nggir nggih oh Durna wonten dawuh nggih mboten badhe ngambali pengertianipun paman Haryo Sengkuni bapa Durna sampun midhanget piyambak tuwin bapa Durna sampun mirengaken menapa ing sampun kula aturaken bapa Durna wonten dawuh gandeng jengandika menika paranpara jengandika menika brahmana bapa Durna menika gurunipun para sata kurawa pandita ingkang sampun kondang monyor-monyor mesinipun namung babakan pasumenan menika bapa Durna saged mangertosi kula nyuwun babaripun impenipun Duryudana menika mengko saraos sae menapa awon tumraping negari Ngastina kula nyuwun dawuh timbalanipun bapa menembaning Sukalima bapa menembahan kula aturi paring dawuh ingkang tetelo dhateng ingkang putra Ngastina. Oh, gandhep lekucuk. Suwaluh gembol Sumarante, Sumarante hawela, hawela. Lha nun inggih, Ger. Kula sampun midhangetaken menawi sampun dados sabdanipun anak Prabu Ngastina babakan pasumpenan. Lan kula ugi sampun nampi aturipun Adipati Haryo Sengkuni ingkang piyambakipun menika selaminipun gesang boten nate pitados kaliyan ingkang sebut pasumpenan. Menika boten menapa-menapa, Ger. Boten menapa-menapa. Sersaben titahipun menika nggadahi pemanggih piyambak-piyambak wonten ingkang pitados wonten ingkang boten. Bodono. Wonten dawuh. Manah kula menika melang-melang sasampun kula nglampahi pasumenan. Manah kula boten sekeca, ati kula boten ayem krana tumrap kula
pasumbenan ingkang badhe kelampah utawi sampun kelampahan menika mangke badhe kababar dados kasunyatan. Tegesipun madhung anak Prabu pitados dhateng babakan pasumbenan menika kala wau. Menawi wonten werdinipun tartemtu kula pitados. Kula dinten samangke kula aturi merdekaken pasumbenan menika kala wau. Oh nggih, nggih. Luwun nuwun sewu janjanipun babakan impen menika nuwun sewu lho nggih kawruh ingkang cethek, kawruh ingkang cethek. Mergi saben tiyangipun menika sampun mangertos babakan petanganipun wong ngimpi menika sampun ngertos dayanipun. Nggih ta, Dik Mati? Nggih. Impen menika kapirang dados tigang perkawis. Titiyoni Gandayani Puspa Tajem utawi Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Menika werdinipun piyambak-piyambak. Werdinipun kados pundi? Titiyoni menika impen manjingipun tabuh 9 dalu dumugi tabuh 12 dalu. Gandayani menika impen manjingipun tabuh 12 dalu dumugi tabuh 2 dalu. Wondene ingkang sinebut Pusta Tajem utawi Kadara Dasih menika impen ingkang manjingipun tabuh 2 dalu dumugi gagat bangun rahina. Nuwun sewu nggih. Lajeng impenipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Manjingipun wonten ing wanci menapa? Sareng kula guragapan nglilir saking Nindra. Kula sampun kapireng kluruk ing jago wonten ing Brang Wetan. Sampun katingal sumambura tabrit tegesipun anggen kula nglilir saking Nindra sampun gagat bangun rahina. Ah, menawi ngaten impen paduka menika tegesipun manjingipun Puspa Tajem utawi Kadara Dasih. Kosek Kakang Durna, pripun Dek Pate? Nek cara kula mbok ya diwedharke kabeh sisan. Ora ming Puspa Tajem tok. Titiyoni Gandayani niku jam 9 nganti jam 12. Gandayani jam 12 nganti jam 2. Puspa Tajem jam 2 nganti esuk. Terus kula tak takon, nek impen esuk niku sing ana werdine, impen 2 wau janjane pripun? Titiyoni niku jam 9 tekan jam 12. Niku jane dudu wong ngimpi ning wong nglindur. Dudu wong ngimpi ning ten. Nggih, tegesipun wong sing duwe pepinginan ning durung lakon niku adat saben sok nganti digawa manjing ana ing alam pangimpen. Upamane kepengin duwe omah ning durung lakon, mongko banget-banget kok kepengin duwe omah, mesti digawa ning pangimpenan. Tegesi niku manjing Titiyoni. Upama kepengin duwe mas-masan Raja Brana, mongko urung lakon nganti digawa tekan nggon ngimpi. Jroning ngimpi wis nganggo mas-masan Raja Brana. Oh, ngoten. Nggih. Upama seneng karo wong wedok. Ngoten. Urung lakon nganti sok disebut jenenge jroning pasumpenan. Manjinge jam 9 tekan jam 12. Niku tegese wong lindur wong duwe pepinginan sing urung lakon niku manjinge Titiyoni. Gandayani. Gandayani niku tabuh 12 tekan tabuh 2. Niku wong ngimpi sing mesti nglakoni kabeh titah tegese saben wong turu nglakoni ngimpi wanci jam 12 tekan jam 2. Wong sing ora nglakoni ngimpi saka jam 12 tekan jam 2 niku tegese wong niku wis nglakoni mati suri. Oh, ngoten nggih. Terus sing jam 2 tekan jam esuk wau gagat bangun rahina niku Titiyoni Gandayani Puspa Tajem. Puspa Tajem niku tegese wong sing bakal nglakoni lelakon miturut sasmita jroning pasumpenan. Monggo anak Prabu Duryudana linyumpena wancine panjenengane wungu saka Nindra wis gagat bangun rahina. Tegese impen kala wau manjing wonten Puspa Tajem utawa Kadara Dasih. Lah impen Puspa Tajem niku impen sing bakal lakon bener Dik Mate. Terus werdine napa? Impen Negara Ngastina kok keblabak banjir. Mongko banjir getih. Ah, oh, miturut petangan kula menika impen ingkang sae, Dik Pate. Apik. Apik. Dasar sampeyan apik siji. Banjir. Banjir nika wujude toya. Toya niku wong urip ning alam padang menika mesti mbutuhke banyu. Ora ana wong urip tanpa banyu, nggih ta? Nggih. Selagine menungsa dumadi ning alam padang menika mergo banyu, Pak. Lah nggih. Leres. Mula banyu menika sasmitane apik, sasmitane becik. Lah kok dadi banjir? Tegese banjir menika banyu sing turah. Tegese Negara Ngastina menika badhe turah banyu, turah toya. Wonge bakal seger-seger kabeh. Oh, ngoten. Nggih. Kok wujute banjir? Wujute banjir niku tegese banyu niku ajeng rata teng pundi papan. Ning bareng diwaspadake kok wujute abang, tegese wujute getih. Nun sewu Dik Pate, werna sing apik dhewe niku abang. Oh. Werna sing apik dhewe niku abang. Abang niku werna sing paling diwedeni. Kok iso? Teng Bangjo nika sapa sing maning langgar abang?
Nggih. Nggih ta? Niku abang niku pernah sing apik dhewe, pernah sing pancen diajeni dhewe. Mula nuwun sewu, Ger. Sasmita ing Maduka Tampi menika jajanipun mboten sadipun penggalih wonten salebeting penggalih. Amargi Sasmita menika kala wau sae. Sasmita menika kala wau becik. Dheripun kados pundi? Negari Ngastina menika badhe sangsaya dipun ngertosi dening tiyang. Mergi sasmitanipun Ludira. Ludira menika abrit. Abrit menika cetha. Cetha menika nyermomong. Inggih. Nyermomong menika nuwun sewu. Paling cetha. Inggih. Tegesipun abrit menika samangke negari Ngastina menika saya cetha wonten paningalipun para Nalindra, Nalindra teratas sabrang, Nalindra sak jagat rat pramubrita menika sami pirsa negari Ngastina. Dampar kendang kapracundang tegesipun dampare keli. Keli menika teges dampar menika pelengganing nata. Pelengganing nata nganti keli menika tegesipun paduka menika badhe malembar jajanipun. Panjenengan menika dadi saged jajah wonten ing negari-negari sanes. Mekaten, Bawana. Inggih, nggih. Badhe saya ageng jajanipun, saya kuncara Hanjayeng Bawana asma paduka. Mergi sasmita pasupenan menika kala wau. Nuwun sewu. Nek kula tau tate maca lho Kakang Dono. Nggih, pripun? Ning ming maca lho kula niku ora ngerti babagan impen ming maca. Ketoke lho pengendikaning para sepuh, pengendikaning para pendhita sanese sampeyan nek wong ngimpi banjir menika werdinipun elek. Werdinipun mboten sae. Sing mangwaca buku napa? Nun, sing mangwaca buku napa? Lih buku ngelmu babakan pasumenan. Buku ngelmu sing mang maca niku beda kali buku sing kula simpen teng Soko Lima. Monggo pendhita-pendhita sanes sampeyan ngandhake nek sasmita banjir niku elek. Niku rak pendhita liyane. Engko mantuk anak Prabu Duryudana menika badhe nyuwun pirsa pendhita liyane menapa Begawan Durna. Nek Begawan Durna werdinipun kados mekaten menika. Ning mbok menawi panjenengan badhe nyuwun pirsa dhateng pendhita sanesipun tartentu merdekaken sanes mergi pemanggihipun tiyang menika benten-benten. Pemanggihipun Begawan Durna kaya ngene, pemanggih pendhita sanesipun kaya ngoten. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling kaendahan. Mboten perlu dipun samekaken utawi dipun padha menika mboten. Oh, ngoten nggih. Dadi tumrap sampeyan werdinipun impen banjir menika apik. Apik, apik. Badhe kondang kaluka, nyermomong. Saya kuncara Anjayeng Bawana. Oh, nggih, nggih. Buku sampeyan napa to? 1001 malam. Nuwun sewu. Niku rak buku dinggo goleki angka to. Lho, iku nang nyatane ya cocok kok. Nyatane ya akeh sing entuk kok. Mula kula percaya karo buku niku pancen kula kinarya pedoman. Bilih abrit menika badhe saya kuncara Anjayeng Bawana, lajeng jampar kendang kapracondang menika mangke negari Ngastina menika badhe saya ageng wiyar jajanipun. Nggih. Matur nuwun. Paduka pitados nggih. Nggih. Setengah pitados setengah mboten. Amargi sareng paduka pepenemban Dura paring dawuh mekaten. Raos kula benten. Menawi nyoto negari Ngastina menika badhe saya kondang kaluka kajana priya pengmanah kula tartemtu ayem tentrem nanging sareng kula raosaken impen menika kala wau raos kula melang-melang katinggal jejabang wonten tebining Balumbang kula nggadahi pangertosan menawi negari Ngastina menika mangke badhe nampi bebaya nampi becana. Panjenengan anggenipun menggalih menika kesangeten kesangeten sampun ngantos panjenengan menika menggalih negari menika badhe nampi bencana. Nuwun sewu. Menawi badhe wonten bencana menika terus menawi paduka menika gadahi pemanggih wonten Alindra ing badhe anjung keng kawibawan paduka. Sinten Alindranipun ing badhe wonten kalih Nalindra Ngastina? Mboten wonten nggih, mboten wonten. Amargi wonten mriki menika kathah para senopati, senopati ing sami sekti kalintang jayaning perang. Inggih sami jumeneng wonten sakiwa tengen paduka anak Prabu Ngastina. Mila menawi badhe anjung keng kawibawan paduka, badhe jajah negari Ngastina menika petanganipun kedah jlimet, petanganipun kedah memet. Mekaten, Bawana, matur sembah nuwun. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Wonten timbalan, Nyai. Pemanggihipun Kakang Prabu Karna ing Awangga kados pundi? Bab perkawis pasumenan kula mboten saged matur namung kemawon. Menawi wonten awon lan saine negari Ngastina menika tumrap kula dumunung wonten ing pundhaing para nayaka lan punggawa, agengipun para sesepuh ingkang sami cecikro mapan wonten negari Ngastina. Mila menawi perkawis menika dipun penggalih awrat tuwin
handatosaken bingung penggali patiku Yayi Prabu Ngestina. Yayi, kula ingin sagan jagi negari Ngestina menika mangke ngantos penggali patiku Yayi Prabu menika tentrem. Mereka wonten Alendra ingkang mantun badhe anjung kang kawibawan paduka sampun ngantos paduka menika mandhap saking dampar ngumrembiyahaken asta jangkahaken suku ingkang raka ing awangga ingkang sagah kinarya tabuk tawuring ngapreng kalendran paduka Yayi Prabu Ngestina Yayi Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraken awang sesangka nalendra mekmarwa sing sang katri kumulung katri kumulung mangrembak ing wadya ong kurta kura rek kagiri kiri ronanggono magawi ogelari rawangwang ong ong didhemat dening pasem kanagem nalika semanten katingal bingung bingung kenganglangan penggaling nonton Ngestina Prabu Duryudana parandene kendhel datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujar waganten wardu jarwa keca ginangodro ngabange dulur-dulur manding dasaring pertolo kasaru geger jaba piyak ngarsa tangkeping wulo sebarepa namo apa to kang dadi tarunane ora nomatan musuh orang ke gajah medha saka wandilan kejawi wonten satunggiling nayaka ingkang wantun mancak panceliti minggah datulaya miyak kang samya sumaya karya geger kang samya mulat pangrombaring para kawula iki kanca piyak piyak ana dalan ana daya mene dalan jo mene dalan ana daya ana daya.
Sinungwati, Sinungwati cakat kinari among Mbak Lumembak Umbak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambra kanggeng awito dedenceng dencengan oh pamanario wonten dawuh nggih dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Awungga menika wonten satunggiling caraka ingkang minggah wonten ing Datulaya nitik busananipun sajaipun tasih nayakaning Nalindra tumuli katimbalana nggir menapa wigatosipun teka sowan mangka tanpa tinimbalan purbawasa wonten asta maduka anak Prabu Ngestina bapan lenggah prayogi krana mengestaken dawuh isana aja kinulih ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh yen pancen sira kuwi nayakaning raja saka ngendi negaramu lan sapa sesembahmu dene pangkatmu apa kowe wani munggah datriya negara Ngestina mongko tanpa tinimbalan kisana nun hamid pasang Kalimantan bintin bina ngilo duni dumawain tawang tuwang sinuwun nun sadaringipun kepareng kula badhe nyuwun mriksa menapa kok para saestu kula menika sowan wonten negari Ngastina ora ana loro ya iki ingkang winastan praja Ngastina menawi ngaten paduka ingkang lenggah dampar ke Prabu Ngastina jejuluk Prabu Duryudana pancen kepara nyata ingsun kang jejuluk Prabu Duryudana alah dalah wah menawi ngaten tentrem raosing manah kula mergi kula menika sampun kekalangan malaya bebasan jagat menika tepung gelang kula ngupaya wonten pundi denengipun negari Ngestina dinten sak mangke sareng kula tambuh dhateng sangganing para kawula kula pikantuk kabar bilih mriki menika ing nastane negari Ngestina tanpa sarunting manah tumunten kula minggah wonten ing madyaning Datulaya mila menawi wonten lepatipun ingkang abdi kula nyuwun samudra pangaksami ora dadi ngopo sira kuwi sapa menawi paduka dangu kalian kula menika apangkat patih wondene kula menika abdinipun Sang Nata Prabu Rengganisura ing mapan wonten ing praja Puserbumi mapan wonten ing praja Puserbumi kasinggihan mekaten sira patih sapa nami kula pun patih Naga Pertala patih Naga Pertala niki kasinggihan mekaten sinuwun patih Naga Pertala sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa. Iki. Nambung saderengipun kula mun jatur ing kathah-kathah kepareng paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngestina anampi dhateng sembah kula. Ndak tampa. Ora liwat pangestu ning sun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayaning kasantosan. Yen pangapunten ingkang wonten sak ngandhapipun Nata Ngastina menika yen kowe durung tepung karo aku kuwi ingkang jeneng Patih Sengkuni. Walah dalah, menika to. Patih Sengkuni. Wah. Jagat menika ngantos kebrebeken dhateng umandhangipun Patih Sengkuni. Sedaya sami ngandhakake nuwun sewu. Mboten nami kula badhe ngawon-awon dhateng panjenengan. Ning sedaya sampun sami priksa. Nek Patih Sengkuni menika patih sing seneng tumbak cucukan. Lha nyuwun pangapunten. Kondang kalau kengrat ning nuwun sewu kondange ala lho nyuwun pangapunten mboten dados menapa mergi kula sampun lantepi kula menika dadi wong ala apa ana wong kang bakal nyebut wong becik nek tanpa wong ala mula
kula wis tak antepi dadi wong ala. Wah. Bekti kula kunjuk Rekina Patih. Kula tampi Patih Naga Pertala dawa sami-sami. Patih Naga Pertala. Iye. Ora usah dadak. Sira Patih. Nyuwun mriksa babagan Ayoko Negara Ngastina. Luwe becik matura apa wigatine. Mangkene biyen sinuwun. Mergi kula menika gumun. Kula menika gumun. Dateng umandangipun negari Ngastina, dateng negari puser bumi. Luwun nyuwun mapunten. Nadyan jeng andika menika lenggah dampar kencana. Panjenengan menika lenggah dampar. Mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendho. Derajat pangkat tinegeming ngastanipun Prabu Duryudana. Miwah paduka menika nalindra ingkang sugih bondo sugih bandu. Sugih bondo tegesipun sugih brana picis. Sugih bandu panjenengan menika nalindra ingkang abo balaraja. Ning nyuwun pamunten. Ngumandangipun negari Ngastina wonten liyan praja menika awon. Ngumandangipun wonten negari Ngastina menika awon. Kata saking para kawula ing sami mestani Prabu Duryudana menika arpa wong sugih, wong blegedhu, ratu sing derajate nganti sundul langit. Ning nyatane panjenengan menika namung ratu wakil. Panjenengan menika namung ratu wakil. Tur dasare duwe patih sing kondang kawenang-menang. Namanipun Patih Sengkuni menika kondange ning jaba ya elek. Kula nuwun sewu. Ingkang nami Durna pundi? Bawa Durna. Wonten dawuh nggih. Dipun padosi. Kula nembe masuk angin nggih. Panjenengan sampun kados mekaten menika dipun padosi Patih Naga Pertala. Oh, Patih Naga Pertala kowe golek aku apa piye? Lho, menika sinten? Lho, kowe mau wis nyebut jenengku kok dadak takon. Lho, panjenengan Begawan Durna? Ya, aku Begawan Durna, pujangganing negara Ngastina. Wah, adah. Pendhita kondang monyor-monyor. Pendhita tadi pujangganing negara Ngastina. Pendhita kalukengrat kathah siswanipun ingkang manjing dados cantrik wonten ing Sukalima. Ning bareng lulus ya bosok-bosok doan. Mboten wonten ingkang dadi siji-siji ya. Pancen tak sengaja. Pancen urang aku ki pulangan sing elek. Dadi ora usah perlu kowe nyacat karo aku. Wong sing jeneng nyacat karo wong liya ki pegawean sing paling gampang tak kandhani. Ning kowe ora ngrasake dadi Begawan Durna. Lan kowe lagi karo aku tepung sepisan iki kok wis nyacat karo Begawan Durna. Kula menika mboten nyacat. Namung kula menika ngaturaken kondang panjenengan. Mila sampun ngantos panjenengan menika ngungalaken dodo, gleleng pacake gembelo sirahe kondange Begawan Durna lan tiang-tiang negari Ngastina menika wonten Jawi menika pancen kondang ning kondang elek. Elek ya men. Ora usah dadak urusi. Perkara elek karo apik iki rusake dhewe-dhewe. Napa mung kepengin dadi wong apik ya? Apik to tumindakmu. Aku ora dadi wong elek ya wis elek. Ora usah dadak ngurusi karo aku ora ngurusi karo kowe. Kowe ora tepung karo aku ora tepung karo kowe. Wis rampung. Oh, dayah kok gawe masalah. Rumahmu kok werna-werna lho. Naga Pertala, wonten timbalan. Ana wigati apa? Menika ngaten sinuwun. Ingin sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti tungkap angga kalih. Kula menika dipun utus dhateng Ratu Gusti kula. Inggih menika sinuwun Prabu Rengganisura. Sanata Prabu Rengganisura menika sampun mlenggah dampar wonten negari Kuserbumi, Nyakrawati mbau dendha. Parandene sak mangke nampi sasmitaning dewa. Saya kuncoran jayeng bawana. Saya kalukengrat asmanipun Prabu Rengganisura. Menawi piyambakipun sak mangke saged lenggah dampar keprabon ing Ngastina. Lah Gandeng Sang Prabu Rengganisura menika jebul pono babakan sejarah utawi lelampahan ingkang sampun kelampah. Piyambakipun paring dawuh kalian kula. Patih budhala ning negara Ngastina. Matura marang Prabu Duryudana supaya lengser ke prabon, lengser saka dampar kencana. Awit Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Lan kuwi tak kandhani. Biyen sing dadi ratu negara Ngastina kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Durung tutup gone ngasta bahwa pemerintah negara Ngastina tumuli duwe keluputan kelawan dewa lan binanjut dening Jawata. Prabu Pandhu kuwi duwe anak 5, Pandhawa jenenge. Nalika Prabu Pandhu disendal mayang dening dewa, Pandhawa kuwi isih cilik-cilik tumuli negara dititipke karo kakangne Prabu Pandhu sing jeneng Adipati Destarata. Adipati Destarata kuwi duwe anak jenenge Kurawa cacahe 100 sing dimong karo Harya Suman. Yo. Mergo saka pokal gawene Harya Suman sing kepengin milik negara Ngastina,
wekasan antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi dibentik-bentike aja nganti rukun. Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pandhawa aja nganti mapan negara Ngastina. Tumuli kelakon sawise Prabu Dastarata lengser ke Prabon sing dadi ratu Prabu Joko Pitana ya Duryudana. Nganti seprene iki. Mula sejatine Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Lah dina samengko kowe sowan nang negara Ngastina. Prabu Duryudana kon mudhun saka dampar. Aku ingkang bakal nggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Ewadene aku ora kuat lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina, Ngastina bakal tak gawe komblang nganti ana sewijining pawongan ingkang wis nampa wahyu ning ratu ingkang bisa lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina. Mekaten menggah pengendaripun Sinuwun Prabu Rengganisura sesembahan kula. Mila sinuwun, sowan kula menika Bloko Suta blak kutang terus terang. Kula matur njaluk sapa duka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina keparenga sak mangki kula aturi mandhap saking dampar keturunan. Tinimbang kula ingkang badhe nglengseraken paduka Gusti kula Sanata Prabu Duryudana. Jagat pasane Bathara Wayah Putra jagat Naga Pertala wonten dawuh menika sinten teko jumeneng wonten ngajengan kula ditepungake wayan kowe durung tau anuh karo aku Nalindra ing Awangga Narpati Basukarna ana ing negara Ngastina kowe pangkatku senopati. Oh nggih nggih oh menika to senopati negari Ngastina ingkang nami Prabu Karna Basusena. Mila panjenengan namung setunggalipun nayaka ingkang boten kula dumuk. Karena kula menika ngertos, miturut sejarahipun Prabu Karna menika istrinipun panjenengan menika mboten rombongan Kurawa, panjenengan menika sanes rombongan Kurawa, sanes rombongan Ngastina. Nanging margi paduka menika kepotangan budi pikantuk pangkat tuwin kadonyan, tuwin derajat pangkat saking Nawarna teng Sutra Prabu Duryudana. Tumuli panjenengan sumpah prasetya badhe ngudhakaken pejagesang sampeyan. Wonten astanipun Prabu Duryudana badhe mbelani dhateng Nata Ngastina sak kurawanipun. Wah, sinuwun. Menapa mboten lepat? Prasetya ing mekaten menika menapa mboten lepat? Awit Sang Prabu Rengganisura, Ratu Gusti kula sampun paring dawuh. Bilih negari Ngastina menika wonten musti kaning satriya, inggih menika Prabu Karna Basusena. Ing sejatosipun menika tasih kadang tunggil wadah kalian para Pandhawa. Nanging emanipun keblinger nalaripun, malik tingalipun. Awit anggenipun sampun suwita dhateng derajat pangkat gesangipun namung badhe dipun udhakaken kalian bondo dening sampun dipun paringaken dening Prabu Duryudana dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Karna Basusena. Iblis lanet karepe dhewe. Lah kok dadi delangap-delangap ndrewili kaya grojokan ucapmu keparat. Kowe nyias karo Narpati Basukarna. Kowe ngilani karo dadane Narpati Basukarna. Perkara sing tak critake mau upama bener kuwi perkaraku dudu perkaramu. Kowe ora usah dadak ngonceki karo aranane liyang. Naga Pertala. Yen pancen kowe arep gawe lengsering Nata Ngastina Prabu Duryudana lamun isih meger-meger Narpati Basukarna. Isih cetha pocapane, isih cetha penyawangku. Kowe ora bakal kelakon gawe lengsering iki Prabu Duryudana. Alah. Wah, mlai ngaten pancen nyoto. Anggen paduka mbelani dhateng Nata Ngastina menika lair dumugining batos. Nuwun sewu. Menawi samangke menika panjenengan sampun nemut Purwodasena dhateng kelakoaning para Kurawa lan Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Ngibarate sampean ora dahar nangkane ning gabul putih, rasah kok yen gunung tanpa guna. Bedan dadane Narpati Basukarna, boyongan dampar negara Ngastina. Ah, medal cawi, kok batin caca, kasekanipun Prabu Karna.
jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Pawan wonten dawuh nggih. Teka wonten lampah ing kados mekaten wonten negari Ngastina. Utusanipun Prabu Renggani Sura ing negari Puserbumi nedya nyuwun lengseripun ingkang putra ing Ngastina. Menapa menika werdinipun himpen ingkang sampun kula lampahi? Kakang Durna, piwane wae. Ketake kok niki numusi impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Oh, sanes, sanes. Sanes, Dipati. Sampeyan ampun pitados. Nuwun sewu lho. Ingkang nami tiyang menika badhe pikantuk kanugrahan menika kedah nampi pacobanipun. Tegesipun Naga Pertala utusanipun Prabu Renggani Sura ing Puserbumi menika miturut kula namung macoban. Namung pacoban. Menawi Kurawa menika mangke saged mejahi Prabu Naga Pertala lan Nalindra Prabu Renggani Sura. Anak Prabu Ngastina menika badhe nampi negari Puserbumi ateges dampar menika inggihipun kendhang Ludira dumugi Puserbumi, nggih ta? Ngaten nggih. Nggih. Dadi niki dudu kok perkara numusi bab impen menika mboten. Ning apa kira-kira Kurawa iso menang karo tiang-tiang Puserbumi selagine patihe wae kendele mboten umum. Anak Prabu Karna ing Awangga Senopati Pengpengan Negara Ngastina dipun tantang dening Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala wonten kan Adipati Basukarna menika mergi Patih Naga Pertala menika mboten ngertos kridhanipun Narpati Basukarna. Dadi wong niku nuwun sewu lho Dik Patih, wong ki nek ora ngerti kekuatane liyan niku sok kemendel. Sok ngungalake dhata sok gleleng. Niku wong nek ora ngerti kekuatane liyan, ning jane dheke dhewe ora ngukur karo kekuatane, nek jane kekuatane dheke dhewe niku kalah karo kekuatane wong liya. Ning mung wis gandeng wis kenggonan rasa umuk gleleng lah. Niki mesti terus duwe rasa nantang karo sepadha-padha. Oh. Dadi Patih Naga Pertala niku mengke bakale mati. Oh. Mati jam 12:30 mengke mati. Napa nggih? Pun ta, pangutiteni. Patih Naga Pertala mati, Renggani Sura tekan Negara Ngastina mati dening anak Prabu Karna ing Awangga. Puserbumi bedah, anak Prabu Tirudana saged lenggah dampar negari Puserbumi tegesipun negari Ngastina menika saya wiyar jajanipun. Menika impen werdinipun dampar kendhang dening Ludira. Oh. Nggih, percaya mawon. Mekaten Bapak Duna. Nggih, pitados kaliyan kula. Mergi menika 1001 malam. Nggih. Ngestuaken dawuh. Buku ingkang saestu saged andadosaken tiyang boten gadah dados tiyang sugih. Tiyang ingkang kirangan dados tiyang kecekapan. Oh inggih. Waton kersa molak-malik nomeripun menika mangke dadi kecekapan sampeyanipun. Wi, pendhita kok omongane kaya ngono lho. Apa wangun lho. Lho, niku nyata kok Dipati. Pamanarya. Wonten timbalan. Budhana para sata Kurawa kabeh. Para wadya bagian rumanti. Siaganing ayudo non ngestaken dawuh yen pancen Kakang Prabu Karna ing Awangga mboten saged nenggalangi kridhaning Prabu Renggani Sura mangcawiske titian kula Gajah Kyai Pamuk kula dhewe sing ajeng maju ning babaratan tanding yudo kaliyan Prabu Renggani Sura non ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan bondono wonten dawuh nggih menawi wonten akalipun Soto kula ingkang kedah nrenggalangi yen ana akale kula pasrahke Bapak Panembahan Duna. Oh nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Karta warmo wonten timbalan ing ngadhawu. Budhana kang putus ibu ingsun kundur kedhatun, lonok nun nyun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Karta warmo. Purna gatining pananggilan. Satu-satu mundur kedhatun jeluk sangking dampar kula kedapet gambaran gading kadraken sanggaring Prambanan Jedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil upacara ning prabon kawis jeneng saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katon ubayaning marga.
Ngastina Prabu Duryudana sembah nuwun. Ya. Awak dhewe mandeg sedhela ya, Mak. Iya. Gone ngaturake apa wigatine dene bengi iki sowan ning tlatah Madiun Jawa Timur kene, Nok. Ya, ning daleme panjenengane Bapak Haji
Irwanto Hadikusumo. Yo. Utawa Pak penjenane Bapak Yu Haji Yuswanto. Yo. Karo penjenane Bapak Dr. Anda Hajah Kosrinarti. Oh iya. Ya kuwi ndak opake utawa ngunduh mantu penjenane Mas Irwanto Hadikusumo karo penjenane Mbak Katarina Adi Kumalasari. Yo. Putra saka penyanyi Bapak Thomas Kinro Rosanono dan Ibu Kristina Widiyati. Oh iya. Ora ana atur iki wajib diaturake kejaba. Muga-muga langgeng gone mangun bali wisma yana, mangun bebrayan anyar. Iya. Tekan ngaken-ngaken ninan-ninan kebak sih sinisian kebak rasa tresna. Iya. Lan uga muga-muga tansah sakinah mawadah warohmah. Iya, pancen bener. Luar biasa iki, Nok. Iya. Ora nyono babar pisan kahanane kaya ngene. Iya. Nganti aku wedi mlebu pahargyan kono. Iya. Saka meriyae lan saka apike, lapangan disulap dadi papan sing endah. Iya, mergo menyali Bapak Haji Suwanto kepengin ya kuwi ngremen-ngremen ke putra kakunge. Ya. Wis ingkang wis padha nambut silaning akrama ya, Nak. Ya. Kejaba saka kuwi sakwise dadi manten lah iki. Sing abot iki sakwise dadi manten. Nek le dadi manten wae mesti ya seneng kepenak mergo benare Bapak Haji Yuswanto piyayi sing sembodo ana tetembungan anak pulah bapa kepradah. Ya. Apa sing disuwun mesti dileksanani. Ya. Suka-suka parisuka nganggo orkestra. Yo. Nganggo wayang awake dhewe sing didhawuhi. Matur sembah nuwun dene percaya karo awake dhewe ya, Nak. Yo. Ning sakwise padha seneng-seneng kuwi sing wajib padha dipenggalih sarta wajib padha dilakoni bebarengan. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Yo. Merga wis mangun bali wisma tegese tumrap aku tetembungane wis ya kuwi wani munggah gapuraning urip. Munggah gapuraning urip tegese mergo etungane wong urip ki mung telung perangan kok, Nak. Lahir netepi kewajiban terus ora ana. Wis mung kuwi wae. Etungane ora sah angel-angel. Netepi kewajiban yen kakung dadi bapak sing apik, pakaryane apa ya dileksanani sing apik. Iya. Dadi kepala keluarga sing becik, yen putri ya ngadenono kalon sing kakung, dadi istri sing becik. Iya. Istri sing apik. Ngono ya, Mak. Iya. Kewajibane apa ya dirampungi nganti paripurna. Sakwise ngono mengko nedak nurunake ya kuwi turas utawa turun sing bakal nyambung sejarah. Iya. Mas Irwanto tumuli gumanti kewajibane mbahne ya utawa bapakne Pak Haji Yuswanto sesuk bakal mulo kramakake putra putrine uga. Ngono kuwi terus wae tekan sesuk, Nak. Iya. Nganti tekan turun-turun. Iya. Mula jroning nglakoni dadi manten kuwi pancen ya kepenak ning sakwise dadi manten sing rada angel, Nak. Iya. Nganggo mula nek acara di dadi manten ka mesti nganggo ular-ular. Saiki ora perlu diular-ulari. Wong wis wani dadi manten ki wis pinter. Wong wis wani palakrama kuwi pancen wis ngerti endi sing dilarang, endi sing wajib dilakoni. Ora usah dadak dituturi malah ngeceh-ceh swara, Nak. Iya. Pancen yo ngono ya, Mak. Heeh. Lan muga-muga penyale bapak Bapak Haji Yuswanto sing wis kepareng mula kramakake atmajaning kakung. Iya. Pinaringan barokah, pinaringan seger, pinaringan sehat. Niring sambi kala ya. Iki awak dhewe ngaturake panuwun kaya dene kejugurkan wukir sari kelepaning samudra madu ya, Nak. Ing atase kowe karo aku saka Ladan Ngayu Jakarta dikeparengake suwang ana ing tlatah Madiun ingkang akeh-akeh sing padha ngasta kuwi gagrag Jawa Tengah. Mula awak dhewe ngaturake gagrag Ngayu Jakarta ngene iki ya wis mbok kaya ngapa wujude mengko upama iso ditampa ngaturake.